Quran dawuhke innani ma'akuma asmi wa Quran lho niku. Quran innani ma'akuma asmi wa aku bareng kowe wong loro. Wong loro ki ora wong loro lanang wadon lho mboten, baru kok. Kuwi tafsiran sarengan. Nek wong loro lanang karo wadon, bapak karo ibu. Nggih sok kakung karo putri. Niku makna sarengan. Nek makna hakikat inani aku bareng kowe loro, wiraga karo nyawa. Raga karo nyawa kumpul, kowe iso bareng Allah. Nek kowe wani asmi tengklingno wa ara pentelnono. Dadi Allah njembok lirak-lirik aja kedap-kedepi. Nek Allah mbok lirak-lirik mlayu. Mbok kan kaya kuasane Allah ngono lho. Nek pengen duwe wilayah kaya wilayah Allah, pengen duwe kekuasaan kaya kekuasaane Allah, duwe kasih kaya kasih Allah, ya kowe ngancanono Allah. Ngono, lha niku sagede engko lapurun boten. Lho purun boten. Ya wani resipune. Siap. Saged angel resikone. Resikone piye? Resikone kentole kemeng, kejulino, semuten, gringgingan, kemeng, prokonge panas, gegere bengkeng, bengkeng gegere gitoke cengeng, bathuke cemut-cemut, mripate pedes, ora mentok. Masuk akut. Kuwi kok samangane Allah, mergo Allah mbok kedhet iki mboten purun. Nek kowe pengen dadi kasih Allah, wani mentoni Gusti Allah. Nggih. Pengen dadi kasih Allah, pentono Allah kuwi, ngono lho. Saged tampi wilayah kabeh wilayah niku. Tembung wilayah iki sifat kekuasaan, sifat kewalian, sifat pemerintahan, ngono lho. Lah kowe ing sedanjani penapa? Nek Allah yang mbok kedhepi melayu, mbok lirik nggih melayu. Kasar madho. Madho. Nek mbok wedok mbok kedhepi ku mara. Nggih. Tapi nek Allah mbok kedhepi melayu. Allah ini pentoni, wani ayo, ngono, mendol. Lah kok ngono kalian dasar Quran? Sih, maksudku wilayah dipaham loh, wilayahnya ya kasih paham. Quran dawuhke innani ma'akuma asmi wa Quran lho niku. Quran innani ma'akuma asmi wa aku bareng kowe wong loro. Wong loro ki ora wong loro lanang wadon lho mboten, baru kok. Kuwi tafsiran sarengan. Nek wong loro lanang karo wadon, bapak karo ibu. Nggih sok kakung karo putri. Niku makna sarengan. Nek makna hakikat inani aku bareng kowe loro, wiraga karo nyawa. Raga karo nyawa kumpul, kowe iso bareng Allah. Nek kowe wani asmi tengklingno wa ara pentelnono. Dadi Allah njembok lirak-lirik aja kedap-kedepi. Nek Allah mbok lirak-lirik mlayu. Mbok kedepi malu adoh. Tapi Allah nek mbok pentelengi kok mara. Napa coba kok mentel karo aku ae kuwi. Wah, landiran nggih kuwi soto Gusti. Ya wis ngerti to. Lah lak dhuwit ta kok karepe nyoh ngono. Wis aku nyoh ngono. Nek dhuwit nyoh lho, awak iki nyoh.
Jadi Allah diparing tanpa lantaran sakit. Wah ya Allah Allah rasi lantari ora ana wong ngenehi. Ya ora ana wong ngenehi nek apa lantari ora ana wong ngenehi. Tapi Allah maringi tanpa lantaran sakit. Lah wong kok jenenge kowe putu dhewe ku ora ngopeke kowe. Nek wong ora bakal ngenehi. Ada lho. Allah Allah rasi lantari ora ana wong ngenehi. Lah kowe wong ora ngenehi, ora ana wong ngenehi ya ora ana. Lho ngono. Lho Allah mah ringi Allah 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 kok Allah mah ringi lah Allah maringi tanpa lantaran bisa ke. Contohnya bisa enggak gaya bumi langit ya ora ana bahane kok. Bumi langit jadi tanpa bahan. Apa menungso jadi ya ora ana bahane. Apa to bahane menungso jadi? Apa bahane menungso jadi menungso niku? Allah gawe menungso bagus-bagus ayu-ayu. Bahane apa? Bahane sak tetes. Terus dicipta Allah jadi menungso nek kakung bagus nek putih ayu. Bagus jan ngejap-ngejapi baguse, ayu ngejap-ngejapi ayune. Gur kuwi modal banyu setetes dicipta Allah. Lho, mulai nek diitung banyu setetes dicipta Allah. Dadi rambut, dadi kuping, dadi rong, dadi untu, dadi kuku, dadi wulu, dadi kulit, dadi kaki, dadi baluk, dadi sumsum, dadi getih, dadi raga, dadi nyok. Oh, luwi banyu setetes lho. Dadi menungso bagus ya mung banyu setetes. Menungso ayu ya banyu setetes. Kuwi dicipta Allah duadi sembarang-barang. Ya dadi kuping, dadi irung, dadi kuku, dadi ulu, dadi dengkul, dadi sikut, dadi kecet, pucuk rambut lan semua ngisor. Iki banyu setetes. Lah nek jenengan pengen kaya Allah ngono wis setetes dadi nah ya melu kaya kelakuane Allah. Ngoten lho maksud iki ngoten wilayah iki ngono kuwi lho wilayah. Wilayah jaga sifat kekasih kualiane Gusti Allah saged, kekuasaane Gusti Allah saged. Lah nek pengen sok itu wilayah ya pengen cara Allah sing duwe Allah sifat kuwasa. Mula Allah kan Maha Kuwasa. Allah Maha Kuwasa, Allah Maha Kuasa. Kuasa dalam segalanya. Wis kabeh jagat sak isine akhirat saisine kuwi kuasane Gusti Allah. Lan sampe nguasani jagat langit saisine ya kaya Gusti Allah. Mula terus Kanjeng Syekh nuwun sewu iki dasar tali koe. Kanjeng Syekh 20 taun mboten nate dahar, mboten nate ngunjuk, mboten dahar keleke kendil, mboten ngunjuk uyuhe ketel. Wis 20 taun. 40 tahun buat lagi ambruk teng bantal. Ini Kanjeng saya ngabdul qadir. Lah iya Kanjeng saya ngabdul qadir saya guling panjenengan. Toreko Qadiriah asaben biyen. Niku toreko Qadiriah. Tasih 40 tahun dereng nate ambruk teng bantal. Dereng nate botes. Awan ngeladeni santri sing padha ngaji. Meladeni tamu sing padha ngalap barokah. Nek dalu ngladeni Gusti Allah pet suwengi sowan Allah, jejer Allah, gandeng Allah, ngancani Allah mboten sare, mboten dangu 40 tahun. 40 tahun apa? Kanjeng Syekh iki meladeni Allah nek dalu mboten sare. Ngadeni Allah 40 tahun. Lah udah merasane pirang jam. Wong jam wis ambruk ning bantal. Pengen dadi kaya Kanjeng Syekh kaduan wilayah kaya Kanjeng Syekh pun saged. Pun nggih nggih pun. Maksudnya wilayah iki ngono maksudnya. Benson di wilayah. Piye? Wala tatawala aja nyopot sira wilayah lan ing
iku sifat wilayah, sifat kekuasaan lho ngono. Piye? Lah tajuma mongko langgeng kalbi sira apa hadiki wilayah langgeng min afrodima karena saking ijene barang kok afrodima ora makna min afrodima saka ijene barang ya kebla sadurunge iku hadil wilayah ngono lho. Li ana wilayah karena sifat wilayah, sifat kekuasaan, sifat pemerintahan, sifat kewajiban iku ma li ana wilayah karena sifat wilayah, sedune wilayah, sifat wilayah iku ilah husni maring susah bisa batil wuku'il azli kelawan sahabat tumibane kecopot nggih ngandha so wilayah lho kok ngono terus karepe piye kak mboten pas iki ngoten susah lamun kecopot sifat wilayah manen di kekuasaan terus dicopot kekuasaan lagi susah ngono maksudnya nah kok maluha lho piye lho maluha lho salah pakai pas li anna wilayah sifat wilayah iku maluha utawi yonggon baline wilayah iku ilahu sing maring susah lho kok ngono iki piye karepe bisa bae wilayah kalau sabab tumibane kecopot nganda kecopot kepecah copot wilayah nganda saka wilayah wau ngoten bimautin sebab mati kecopot saka wilayah ya susah awal itu liyane mati jadi kecopot pemerintahane wilayahnya kekuasaane duwe kekuasaan boso mati susah tumpuk-tumpuk dobel-dobel aku biyen jaman dadi lurah penak boso mati gelo nganggi bisa dikuasa apa-apa jaman dadi camat penake rasa dadi bupati penake rasa jamaah ngoten jaman dadi wali Masya Allah kabeh do ngladeni ning boso kecopot saka kewaliane wah susah tumpuk kaya kelurahan ya duwe wilayah kelurahan ning boso copot lurahe ngetan isin mula dodok lingsem wong itu rasa wirang ngalor kok pingak-pinguk ora penak men tapi wong di wilayah ngono mula sing penak dhewe aja duwe kekuasaan apa-apa nek Mbah Yai fikih ngaji ger anak putu santri wis aja pengen duwe kekuasaan yo ngono mergo wong duwe kekuasaan duwe wilayah niku ibarate dhuwur ki palu besi ngisor watu kemploso kowe ning tengah-tengahe dhuwur nuthuk karo palu besi ngisor tadahe watu kemploso atos dadi ngisor atos dhuwur atos kowe ning tengah-tengah nek ora kuat gepeng kok cemet pokok pukul besi karo watu gepeng lho hangke lah mane nek iso rasa pengen duwe kekuasaan rasa pengen mawon sing penak dadi wong-wong biasa nek biasa tembung kasar enak dadi rakyat menungso biasa ora nek wong nyopot nek dadi duwe kekuasaan kok bakal dicopot copot nek ora mati ya dicopot cara kasar ngono lho wong duwe wilayah duwe kekuasaan duwe sifat wali bisa copot lho saestu senajan wali ya iso copot iso mardut iso ditolak wali jadi wali Masya Allah penak-penake wong dadi wali kekasih Gusti nek iso copot tambah wali iso copot wali nek wali mardut apa enten wali mardut
enten nggih wali ning ditolak dicopot Siti Jenar kuwi wali jane ning waline dicopot mardut ditolak Siti Jenar jane wali nggih nek dicopot waliane sebab wali karo Gusti Allah ngono lho bon nah Fir'aun jadi Fir'aun iki nabi lho tenan lho nabi rasul Fir'aun kuwi ning gane wani ngembari Allah dilaknat Fir'aun Namrud padha Namrud iki nabi rasul ning wani ngembari Allah ya dilaknat nggih iblis jadi malaikat lho duwe kekuasaan mereka jadi malaikat Ijajil iblis ini malaikat Jajil gara-gara taat kalau diperintah sujud lagu sujud dikutuk dilaknat maka abah wastakbaru wa kana minal kafirin tegese jelebur ngamal bagus sing kuwi wong kafir lah ana wong kok kafir tegese kafir wong sing dilebur sama bagus malaikat Ijajil zaman dadi malaikat duwe wilayah duwe kekuasaan duwe wilayah tapi sifat wakile Gusti Allah Ijajil kuwi ning diperintah lombang kapan sujud ora sujud karena abah wastakbaru terus bahkan laminal kafirin malaikat Ijajil wong sing dilebur saka ngamal kebagusan dikutuk dilaknat terus jadi iblis wong sing ditokke saka rahmate Allah dadi iblis wong ditokke saka rahmate Allah ora diparingi rahmate Allah lah kula jan yo mau padha nek ditokke saka rahmate Allah saka welas Allah kula jan yo dadi iblis ngono lho iblis iki maksude jeneng iblis bahasa Arab basa Jawane sijine malaikat sing ditokke saka rahmate Allah dikutuk karo Allah karena ada bahasa karo bangkang perintah kalau takabur bandingi Gusti Allah malaikat dikutuk dilaknat kuwi iblis lah panjenengan yo ana anak Adam dikutuk karo Allah iso dadi setan dadi jin dadi perbayangan dadi kiyayang saged maka dikutuk karo Gusti ora jiwene rahmate Allah dilebur saka amal bagus nek wis dilebur ngawo jenenge kafir wong kafir wong sing dilebur saka amal kebagusan entek lebur dadi kafir lebur saka kebagusan bahwa jenengan kok lebur ra tau tumindak bagus yo kafir itu minta elek karo elek elek karo rusak karo rusak gawe rusak karo gawe rusak nggih kafir pun jenengan nggih senajan salat limang waktu lho bali nusewu ya salat limang waktu ya Jumatan ya wiridan ning gaweane kok gawe rusak tumindake kok tumindak rusak ya kafir dilebur soal amal bagus salate ya lebur zikire ya lebur ibadah ya lebur kafir jadi wong kafir ora kudu wong ora salat wong salat bisa dadi kafir betul ngapunten niki masalah wilayah lho jembare ngono kuwi wilayah kuwi sifat kewaliane Allah kekuasaane Allah diparingke lan ning tumindak ngamal bagus ya salat ya ibadah ya zikir nggih ya Jumat ya Jumatan nek kok tumindake Allah walane apa dalam Israel jail metakil dahwen kemerpen panas dan serian mangkelan kuwi lho sakali kok kabur lebur saka ngamal bagus sangka sih dadi wong kafir wong sing dilebur saka amal bagus mimbuh salat mbuh ora mbuh ibadah ora sajan ibadah kok tumindake ora apik ya kafir pokoknya ra ibadah tumindake menyunyang bujak bubrak
yo luwih dene kafir ngono lho. Saged nggih. Dadi kowe muni kafir ki hati-hati. Apa nek wong aswatus kafir nggih piye? Lho hal kok kata wong ora salat neng tumindak karo tangga apik, karo dulur yo apik, karo kanca apik, dumadi masyarakat yo apik, karo dulur yo apik ra tau jutaan. Lah ya apik to. Lah kuwi jenenge Islam mung batine, ngono lho. Apik jerone, tok ning jabane ora apik lho. Kok montok mawon. Kafir mengke kriye? Kok para fokus kafir mengke kriye? Aja ngono kuwi. Sanasane kafir mengke kriye? Maka innama waladu yuladu ala fitrah. Lho, ndi bayi lahir kuwi suci. Senajan anak Nasrani anake wong ora salat. Lancenge suci gitu kan. Ora duwe dosa, moko ora tau laknat, ora tau khianat, ora tau amale tersebut. Podak jadi nggih bisa ngasih. Jadi wilayah bisa enggak. Nek pengen duwe sifat wilayah, duwe kekuasaan, bisa enggak karek pening jalan piye. Saged mau nggih. Tapi daleme nggih bisa enggak sih? Ki lho sifat wilayah. Lho sewu kok kan muni bareng kok bismillahirrahmanirrahim. Kakang Nur Cahyo, roh ruhani, roh rumani, roh jasmani, roh hayawani, kaki tuaning bopo, manjingo marang awakku, aku njaluk. Jadi sak miliar, 2 miliar, 3 miliar, atau sak triliun, atau 3 triliun terserah. Tidak bisa nono, tidak. Isine kanggo sangone nyibadah. Beda apa bapak kakangku? Kun fayakun tanpa sahadu. Qudratullah ipen ingsun pinayungan dewa kan muni bareng kok bismillahirrahmanirrahim. Kakang Nur Cahyo, roh ruhani, roh rumani, roh jasmani, roh hayawani, kaki tuaning bopo, manjingo marang awakku, aku njaluk. Jadi sak miliar, 2 miliar, 3 miliar, atau sak triliun, atau 3 triliun terserah. Tidak bisa nono, tidak. Isine kanggo sangone nyibadah. Beda apa bapak kakangku? Kun fayakun tanpa sahadu. Qudratullah ipen ingsun pinayungan ingsun dening Allah. Nek kowe pengen nyekal kuasa kaya kuasa kowe tumindak sing pen. Aja ledi. Aja sak penakmu dhewe. Aja mung sak gelem tumindak sak gelem dhewe njaluk kuasa kaya kodrate Allah. Ha mboten saged. Peno tumindak sing apik. Nek dikir ya sing pen, maka pen. Pen ki tenanan nggih. Pen ingsun iku juga kaya pene kowe nek kowe pen tenanan manjada ya betul manjada yaji manjada wajan wilayah ki ngono kuwi lho apa kodrat Allah kuwi pen ingsun nek kowe pen kok duweni kodrate Gusti kaya kuasane Allah kun tanpa satu tanpa saksi pasang saksi kun dadi nggih payakun kok kun ana ning karep penjanji pen piye ngetes pen iki tenanan lho bahasane Jawa aja ledah aja sembrono sak penake dhewe apa-apa kudu pen nyambut gawe ya pen nyibadah ya pen zikir ya pen ngaji ya
temen iki tenanan manjada temen iki temen nggih ngoten saged nggih mula kudrat iki pene kula nyarek wonten iki tenanan ora sageleme dhewe ya insyaallah kun ayaku tanpa saksi tanpa syahadu saged nggih coba niku ngelmune Mbah Surang kali lha kok Jawa malah mau nyambat raga njaluk nyawa ndi roh nur cahya roh ruhani jasmani njaluk ruhani lha padha roh ruhani roh rumani roh jasmani roh hayawani dadi raga sambat karo nyawa lan jenengan raga sambat karo Allah pripun to Gusti awak kula nasib kula kaya ngeten roh Gusti Allah ora nek lalu sambat to sambat Mbah Wadi awak kula kados ngeten apa to Mbah Wadi kula piye ya padha lha iki nek njaluk nyawa nek sing awake dhewe ngene lho mula perlu ngaji Jawa iki duwe nyawa karo nyawane mergo nyawa kuwi sing mbok jaluki kodrate Gusti nyawa kuwi lho nyawa jenengan dhewe sing mbok jaluki nganggo kodrat kawon gawa nyawa lah nyawa iki roh ruhani roh rumani roh tamyiz roh jasmani lan kabeh roh hayawani jeneng hayawani roh kewan luwi lah sing doyan mangan kuwi roh hayawani lah para wali para nabi para rasul ora doyan mangan ora patek doyan mangan sebab hayawani cilik nek perlu ora duwe mula ramangan yo ora luwe mergo sing mangwi nyawa hayawani lha nek hayawani ora duwe ora mangan yo ora luwe nek hayawani cilik mangane yo cilik tapi nek hayawani gedhe mangane yo gedhe seliter ya kayak sebisa nggak perlu kurang seliter lu tenang deh